apinya dimasukin nanti ke wow, ini sungguh-sungguh perjalanan yang sangat. Halo. Halo teman-teman, aku sekarang berada di gua ya, gua Congcong, nggak tahu ini mana. Wow, perjalanan yang sangat seru banget ini semua. Oke, oke, engkau say, thank you. Oke. Oke. Aku tak medun. Oh, engkau sendiri lah ya, gantian ya. Wes tak coba isi, oke? Kamu oke? Oke, oke, oke ya. HPmu sing cekelan, sik cekelan iki. HPku aku senter loh, aku senter loh, senter loh neng aku. Oke, oke. Sik sebentar. Sik aku tak medun sik. Iya, sik tak nyalai gemblong. Sik toh aku tak medun. Wis. Sik aku nyalai gemblong sik. Blong. Siap. Hati-hati blong ya. Sik blong. Oke. Wes, oke. Oke. Sip, good. Yo, Ricky jalan. Nyala no HP-mu. Mbak gagal, enggak ikut. Gemblong kuwi nyawang aku iki. Oke. Oke, ketok to? Ketok. Ricky, HP-mu nyala no kameramu. Iso dinyalakne peteng kok. Kuwi HP-mu nyala no lah. Kuwi HP-mu ning ndi? Nang kene. Cukup nang kene. Medeni iki nggo nang kene tok, medune wingi kene. Oh, ya wis lakno ayo lakno jalane. Ora gemblong ben cukup HP-ne ngono lho. Cukup blong HP-mu blong. Ingat masak nak gemblong. Dinyalakne iso iki. Gemblong ki suka nang sono. Iki lho HP-mu cukupen. Nyalakno kameramu. Baterainya tak dengeng endi? Iki gemblong. Iya, walah nang kono to. Ndele nang kono. Lah piye lah ora nek wong kok. Wis tak kreseke tak cepokne. Aja kowe malah mbok tokne dhisik nang kene kowe engko wae lah. Ora usah wis tutup maneh. Ayo jalan sik. Engko wae ditokne kabeh kresek peteng kok ngene arep goleki malah kangelan lah wis. Ayo jalan sik, jalan. Selak adoh karo wong, ayo jalan. Jalan. Yuk jalan. Jalan sik ae. Kowe nututi aku blong. Gemblong nang tengah sing ra nggawa HP. Oke, blong kamu. Rifki oke, lanjut ya. Wes. Kowe lak ketoki ya gambare. Iki ndase awas ya, liatan aku. Oke. Oke, ndase ndingluk. Ndase ndingluk, saya tak soroti. Ndase ndingluk. Wow, blong ekspresikan gayamu blong. Smile. Halo. Oke, guys. Oke. Gimana kesan kalian masuk ke sini? Seru kan? Seru ya? Seru. Ya, seru banget kita lanjut perjalanan. Ya, apa sih ini miring, guys? Udah miring, guys. Ya, alhamdulillah kita nyampe merdeka. Yeay, berhasil. Tenang. Hore, berhasil. Saya aku naik dulu, kamu tunggu aku. Oke. Sebentar.